Geger wae apa lah. Sinuwun. Napa? Ampun terus. Percikan. Sama
Kang Mbok Sirate. Kula niku tresna lair batin kali panjenengan. Sinuwun. Mbok inggih sampun. Monggo kula atur Mas padhaaken sinten ta sejatosipun kula sinuwun. Beloh. Temenggung Singokati. Injih. Kok kowe kurang ajar kok malah kowe sembrono wani manjing ana ing tilam paguringane penjaring sun. Apa sing mbok arepake? Nuwun sewu. Kula menika nembe tunggu kemet dadak wonten tiyang panem remo tembang. Sasampunipun kula caketi jebul panjenengan. Amarga anggonku palung Rama, aku lagi ketaman curigane asmara lawan Kang Mbok Sirate. Kang Mbok Sirate tepekane papan kene. Ngladeni anggonku andung katresnan. Boten sinuwun. Boten. Ingkang wonten mriki kalian panjenengan. Gara-gara kowe. Boten Ning wonten. ndi Kang Mbok Sirate? Boten wonten. Ning ndi Kang Mbok Sirate? Boten wonten sinuwun. Ning ndi? Ingkang wonten nggih namung kula kalian panjenengan wonten niki kala mau. Sing tak rangkul mau, Lah kula. sing tak demek tangane, Nggih kula. sing ndak arasi rambute, Nggih kula to. sing tambuk Kula. kowe Nggih. mateni wong iki. Kenging menapa ngaten? Sembrono wae. Kok ora mbok elekake penjaring sun. Sampun boten kirang-kirang sinuwun. Bebasan lambe sak tumang kali sak meran. Nanging nyatanipun panjenengan nembe emot menawi kula ingkang wonten ngajeng panjenengan. Temenggung Sugat Dawuh sinuwun. tujuh rahayune ora ana kawula utawa prajurit kang nipati tumindak penjaring sun. Boten wonten namung kula. Upama ta ana sing ngerteni mesti penjaring sun bakal lingsem. Sinuwun. Menapa mboten saged panjenengan icalaken dumateng Gusti Ayu Srirate. Tenane wong wadon sing gawe rasane bingung atiku ya mung Kang Mbok Sirate. Ning bingung sajroning atiku amarga Piye? Kang Mbok Srirate wis duweni garwa dening Kakang Patih Bramasta. Apa bakal kelakon yen penjaring sun tresnani kelawan Kang Mbok Srirate? Kelakon. Bage kelampas. Nggih. Anggonmu matur iki aja mencra-mencra. Kok bakal kelakon Kang Mbok Srirate wis cetha sah resmi pinangka dadi garwane Kakang Patih Bramasta. Nuwun sewu. Menawi panjenengan boten kelampahan garwa kalian Gusti Srirate, tartamtu salira panjenengan badhe gagang ageng. Boten eca dahar, boten ketubut anggenipun sareng, tansah menggalih. Nuwun sewu lho. Saya suwe saya ngantes, saya suwe saya ngenes kamangka wonten ing negari Giripura menika panjenengan gadah tanggung jawab. Boten kok ateges kula ngajab. Menawi panjenengan lajeng tansah mikiraken Srirate boten kelakon lajeng wonten pundi papan jenengan. Nggih, Mas. Nah, kuwi gampil menawi Srirate mawon gampil. Kok gampil? Srirate sampun gadhahi garwa. Nggih ta? Ndara Patih dipun suwun kemawon. Aja clometan anggon omahku. Upama ta panjenengan ingsun kelakon njaluk garwane Kakang Patih Bramasta. Nggih. Ingsun salah sawijining ratu. Ratu-ratu itu tumindak tuwi jagat. Tumindakku dadi conto tuladaning kawula ana ing kraton Giripura. Apa ora bakal ringsemake asmane sing Ringsem iya mboten. njaluk. Ayo ana ratu njaluk bojone wong. Lho, sedaya kala kraton caranipun to sinuwun. Ana carane. Nganggo cara wonten tetembungan yen kowe golek iwak aja nganti budhek basune nanging bisa kena iwake. Gak ngaten ah. Nek iki aturmu ketemu nalar.
Juko iwak aja nganti budek bane. Tegese golek salah sawijining pawongan aja nganti ngerti pawongan. Nah, Wis piye carane? nun sewu. Ngaten nggih mawon. Kula badhe misi dumadi. Ampun, menika setunggalipun cara ingkang boten saged dipun kadhahi sedaya para kawula ing Giripura. Pun Josit. Ngono. Aturmu tak Gusti. Wektu dina iki temekane ing dalem kepatihan, ingsun ngersakake suwane Kakang Patih Bramasta. Paring pamit. Ya. Kowe anggodo apa? Kula mambet Sekar Melati nggih, Sekar Kemanten. Kembang melati tondo lagi wae bubar temantenan anyar. Gondone sih semprot ae. Dumateng ndika Kakang Patih Bramasta. Paring pangandika kula Sinuhun Prabu Brahma. Pripun anggen panjenengan urip kalian garwa panjenengan kang mbok siratih, Kang? Duh Sinuhun Prabu. Pikantuk pangestu panjenengan. Nyatanipun anggen kula tembayatan mangun balis. Bebrayan agung kang asipat jejuran lan garwa kula diajeng Sri Ratih. Kalis ing sambikala saged kawastanan ajeng soboten. Anggon panjenengan mangun bagéan karan kang mbok siratih tentrem bagéan mulya nggih, Kang. Ingsun uga rumaos bagéan mulya menawi to Kakang Patih Bramasta anggenipun panjenengan omah-omah kali kang mbok Sri Ratih ayon tentrem. Dos kenging dados tuladanipun para kawula wonten ing kraton Giripura. Menapa kados Ngeten nggih, Kang. Ingsun nilai gunging panuwun dumateng Kakang Patih Bramasta ingkang angka kalih. Ingsun nyuwun pangapunten dumateng Kakang Patih Bramasta. Awit menapa? Nalika semanten panjenengan sampun utusan dumateng Kakang Patih Bramasta. Menawi to Kakang Patih Bramasta temantenan enggal menika anggadhahi hak cuti. Tegesipun panjenengan kula mboten lebet dalem kepatihan lampahipun sekawan dasa dinten. Nanging ing wedal sakmenika dereng sekawan dasa dinten Kakang Patih Bramasta ingsun tinggah di pangapuntenipun nggih Kakang. Estunipun menika badhe kula aturaken Sinuhun. Ndadosaken kejoting manah ewon dene ari kalenggan menika kul katimbalan marak sipro wonten ing tilam pagoninganipun Sinuhun Prabu Brahma. Menawi wonten kawigadosan mugi kersa ingkang paring dawuh. Ngaten nggih Kakang. Ingsun badhe walaka dumateng asanipun Kakang Patih Bramasta. Ing wedal sakmenika ing kraton Giripura nembe kemawon ketaman pagebluk. Pagebluk kala wau esuk lara sore mati. Sore lara esuk pungkanipun pejah. Pramila Kang. Ingsun minggah ing sanggaring pamujang. Ingsun pikantuk pangsiting dewa. Wonten ing kraton Giripura menika saged walaya temaing jati temaing walaya sirna saking Sengkala menika kedah anggadhahi tumbalipun praja. Lajeng menapa tumbalipun praja kala wau. Estripun kula badhe walaka dumateng asanipun Kakang Patih Bramasta rumaos ewok. Ewok ing ati kula. Ampun kados ngaten. Kula menika warangka menawi wonten bot karipotanipun napa malih ngenani bab kang tentreman
ugi kawedhahan praja ing Giripura. Menika nggih tanggung jawab kula kados mekaten. Wonten ing kraton Giripura saged paloyo temaing jati, jati temaing paloyo, sirna saking Sengkala menika kedah anggadhahi tumbaling praja Cundrik Kencana Seta kakang. Kamangka kenjaningsun mireng kemawon nembe sepisan menika. Napa melih wujudipun Cundrik Kencana Seta? Sinten Prabu Brakumara. Mireng kemawon nggih nembe sepisan menika. Nanging menawi saiki menika wangsitipun dewa ing runtah dhumateng Sinten Prabu Brakumara. Negari ing Giripura saged tentrem suh ayem menawi sampun kecundhukan tumbaling praja ing nami Cundrik Kencana Seta. Menika Sinten Prabu kepareng nandhal pareng pangestu lan palirah dantenipun. Kula badhe upadi tumbaling praja kula waos. Ampun Kakang. Menawi to Kakang Patih Bramasta ingkang ngupadi Cundrik Kencana Seta nilaraken wonten ing kraton Giripura ateges Kakang Patih Bramasta badhe pepisahan kalih garwa panjenengan kang Mbok Suratih. Kamangka panjenengan menika nembe kemawon temantenan enggal dereng mawon sepasar dina kok nilaraken garwa panjenengan. Sinten Prabu, Nggih. kula menika warung kodhek. Kula jejeripun prajurit wonten kraton Giripura. Mungku sumpahipun prajurit kedah nengenaken kabutanipun negari ngiwaken dhateng kabutanipun pribadi. Mungku wekdal menika dharma bekti kula dipun pedahaken tumrap praja ing Giripura. Menawi menika kekajenganipun Kakang Patih Bramasta kula mboten saged nyahak punapa ingkang dados pikajengan panjenengan. Sinten Prabu, menawi ngaten wekdal menika ugi kula badhe yen pamit namung pastu panjenengan kinawit Solo Giripura. Namung nderekaken Kakang Patih. Kakang Patih Bramasta. Sinten kula? Kakang Patih Bramasta ninggalake ana ing kraton Giripura pepisahan karo Kang Mbok Suratih ana wektu kalodhangan aku bisa ketemu lawan Kang Mbok Suratih. Aku njaluk monggo timbali Kang Mbok Suratih supaya temeka ana ing